jenengmu ngendi omahmu pira bojomu? Tambuh marang aku Antasena. Antasena. Yo. Satriya ning Ngamarta. Satriya Ngamarta. Yo. Ari takon kowe sapa? Tambuh marang aku. Jenengku Tirta Karna. Sapa? Tirta Karna. Ya iki jenengku. Tirta banyu Karna kuping, banyu sing metu saka kuping opok. Hus. Aja ngumbar wati. Kuwi jeneng cilikanku, banjur aku gedhe aku diparapi Darwin. Darwin kuwi apa? Dahar turu karo Kanca-kancaku. Wenehke Srikandi. Yen wis tak wenehke guru apa? Arep tak bondo tangane tak krincung sikile mbok pengewan-ngewan nang negara Ngastina. Arat iki purunane ra nrimake. Jebul ponakane kowe. Yo. Ayo. Kowe iso ngajab Bibi Srikandi yen wis gumlundung sirahe Antasena. Piye? Parat wong lekan golek momongan kebo punuk, golek pasangan merangi tatal grajau sumuk nyawamu. Apa kowe wis bosen nyawang endang srengenge? Apa kowe wis bosen ngucap I love you ning Wanda? Ayo, Antasena klakon tak tebak dadamu ora mutah getih sebelah dalaman kowe. Oh. Parat. Mapan iki jaluan mati kowe. Ayo, weh, iki jaluanmu kowe. Mati kowe. Ho, kowe. Iki pisan leh kowe. Yo, premane wong Cepaka iki lho wonge. Parat. Yo, biyung. Aduh, yo. Wah. Tangan iki santet lho. Oh. Wah, oh. Oh. Ayo, mati kowe. Yo, kowe. Ayo, iki jaluan. Oh. Wah.